Nyung swaraning wadya kang lumampah kumpul sajara watata tancaruk Dani Rama parana ong dwaja miwang bendhe ngungkung risang godha mangkara kang minangka cucuk ing prawadya bala ladalah kula cumadong dawuh panemban kula Ditya Kala Kebo Giro cumadong dawuh Kanjeng Panemban Begawan Godha Mangkara kula Ditya Kala Maesa Liwung cumadong dawuh panemban kula Temenggung Singa Nebah cumadong dawuh panemban kula Temenggung Wrahat Bala cumadong dawuh panemban kula Temenggung Cundaka nyadong dawuh panemban. Iya kowe kabeh bangsaning siluman tak klumpukke ana kene rusaken bendungane para Pandhawa ora ariken tambake para Pandhawa sarta aja lali padha gawe untran-untran ana pesanggrahane para Pandhawa kang mapan ana Kali Serayu. Sapa wae kang dadi pepalang kalebu Ratu Mandura Prabu Baladewa Sampurnakna sing dadi nyawane. Sampun wae sumelang. Sampun kuwatir panemban. Kula piyambak ingkang badhe mandhekani para prajurit aja gawe wirang lan gawe isin kowe. Awit panjenengan ingsun wis manunggal kekuatan kelawan sinuwuning Astina anak Angger Prabu Jaka Pitana. Yen perlu peranakan Pandhawa pisan renteng ana gulune siji mbaka siji. Ngestaken dawuh Rama Panemban. Budhal dina iki para prajurit pertapan Guwa Mangkling budhal jangan tundha Bima. Kumrekang bala lumares budaling prawadya kusma rame gumuruh pindha ombake samudra.
Guntur suarane Kanono Badya ingkang kacicir Sadaya mirati Ya sambut gurah gitu. Biasa yo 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 yo
Maju prajurit yo. Yo.
Dumawur mangawawur-wurahan tengarane ngajurit gong maguru gongso tatakaya butula mur panjriting turangga hesti miwang duaja kang kekitir ora kata ingkang duaja lelayu sepit ing sak rawuh paduka sinuwun mandura pangabekti kula mugi katur Kanjeng Wa Prabu Baladewa sembah pangabekti kula katur pangabekti kula katur wa bektiku katur ya Pakde Mandura Anoman Antarja Gatotkaca Antasena pangabektimu kabeh wis ndak tampa akarya suka rena tias ingsun Anoman kula wonten dawuh sinuwun dina sakmengko jeneng sira Anoman aja enak kapienak aja ketungkul anggonmu makarya nadyan sing ndok tindakake iki pakaryan kang banget luhur ning tak jaluk Anoman lan para putra Pandhawa aja nganti pegat ing kaprayitnan liripun kados pundi sinuwun lire mangkene aku biyen nate didhawuhi karo Kanjeng Rama Prabu Basudewa Kanjeng Rama Prabu Basudewa nate paring dawuh kaya mangkene. Kadangkala tuwuhing rubeda kuwi kala mangsane dudu saka wong liya, kala mangsa saka kulawarga dhewe. Tak baleni. Kadangkala tuwuhing rubeda kuwi kala mangsane dudu saka wong liya, kala mangsane saka kulawargane dhewe. Kuwi uga bisa ndadeki ribet Anoman. Punapa wonten tuladanipun sinuwun ana sejatine aku disuwuni rawuh ana negara Ngastina ingkang wigati aku dijaluki katerangan dening Kyai Prabu Jaka Pitana perkarane ora ana liya kejaba anggone para Pandhawa kang sakmengko Bendung Bengawan Serayu iki kabeh iki dianggep gawe kapitunaning para kawula ing Ngastina Hanoman lho lah banjur sambung rapete apa Pakde? Lho, lah ya mula kuwi Antasena. Mongko ora kurang-kurang anggonku suka pemut marang Kyai Prabu Duryudana. Ndak kongkon nindakake jiwaning kasatriyan. Aja iri, aja meri. Gandeng Ngastina dhewe ya duwe kali sing gedhe sing jenenge Kali Cingcing Guling. Kuwi biyen rak ya gaweane para Sata Kurawa. Inggih sinuwun. Nanging nyatane dina iki para Kurawa sajake nampik pitutur becik nduwa piwulang utama ora gelem ngrungokake apa sing dadi kandhaku sajake para Kurawa bakal gawe rerusuh ana sak kiwa tangane Bengawan Serayu kene Anoman. Mula kowe kabeh aja nganti ketungkul gedhekno kawaspadanmu. Mbok menawa iki mengko ana satru trubusane musuh, kowe aja mung meneng bae. Lho nggih, ngestokaken dawuh sinuwun. Iki mengko yen ana kedadean apa-apa, kowe aja gumunan, kowe aja kagetan. Yen to iki mengko kowe nyumurupi kahanan sing sajeke urip, kowe durung nate merangguli. Menawi kula menika sampun apal menungso ingkang wujud menapa kemawon sinuwun. Iya, aku percaya yen Anoman. Ning bangsane Antarja Gatotkaca Antasena lan liya-liyane iki mengko mesti bakal kaget. Yen ana kahanan kaya mengkene, iki wis cetha lamun serayan saka negara Ngastina. Ndang tandangana karebene rampung perkara iki. Nyuwun pamit sinuwun. Sigra bala kang tumingal prancampa samya medali ler kadhet keloteng potong dang mangkong manguncang niti bencang sang aji micel
ana dongeng enthik-enthik si panungkul paten nono panunggul apa dosane dosa ngungguli sasama aja dindak guelet lah iya bener kandhamu lali sumber katiwasan Masmiber panonku pating kalebyur durung sanggonku nguyat dalem kepapak ana wanara kusika seta tegese kethek kula sibuk teh lamun bisa tata jalma manungsa ngaku sapa sing dadi haranmu he wanara tambuh marang aku aranku Begawan Anoman mburi saka pertapan Kendali Sada Anoman ya Senggana Rama Ndayapati bali takonono barisan segelar sepapan payunge megar ku ya jamur barat tumbak anyar kuwi jati angaran sapa sing dadi cecunduk ing lagu kekesete Rama Panembahan Begawan Godha Mangkara temenggung kang dadi pangkatku aranku temenggung Warahat Bala pancen bener nyimpang ngiwa utawa nengen semedya lagu marep menyang endi aku arep bedah aku arep jebol ya kuwi Bengawan Srayu anggepe apa para Pandhawa wanuh-wani nambak utawa mbangun bendungan ana ing Bengawan Srayu nganti negara Ngastina ora karoban banyu Weh, lah talah wis cetha ngigel kang tanpa warana, kuwi serayane wong-wong Ngastina, kuwi serayane para Kurawa. Kowe ora usah ndadak melu jaling boloten kebolatengen kuwi wong-wong sabrang balyana negaramu, ora usah gawe rusuh ana bumi Nuswantara. Gelem bali yen wis nyangking ndase Pandhawa, Anoman Adepana. Pernah apa karo Pandhawa? Dudu sanak, dudu kadang yen mati melu kelangan babo arep ngopo? Wani karo aku, entek wedine karewanine Hetyan. Gedhemu cilik dhuwur mundhek kupat kapitu kowe buntute ulut apa ing kejero kemanuk branjangan. Tengkang kandeling kulitmu jemenggleng sudoanmu. Yen pancen kowe sekti tanpa aji teguh tanpa meguru, wateken aji-ajimu, wateken aji japa mantramu. Sumangsa tepiyata tamleng sapi kamu aja takon dosa sing ngono.
durung kalah. Ah. Binatang we. Ayo cobanen edan. Tuh. Jiro lu Andro. Tat. Oh, wah. Oh, oh. Wis, tuh. Ayo Antarja iki.
ewang-ewangan. Apa-apaan ini? Ayo. Pengaraning jure kung mak guru kateka ya putula wur panggriting turangga asti warakata ingkang twaca lelayu gulungen genderamu bongko ana gegamanmu iki Ditya Kala salukat katut barat kang bakal magut ana pupuh sapa sing dadi tandingku Satriya Jodimati Werkudara kang dadi aranku Werkudara iya ayo ngejak pirang dina tak ladeni wah geget siung pengapit baliaran kowe adine
Prabak seru kabrahan geget waja mlintir gumpala sugal wijiling sabdo ing wit ladalah bojling-bojling iblis laknat padha jek-jekan ora kena sinangga henteng para pranakan Pandhawa ketitik murid-murid para prajurit Wadyabala saka pertapan guwa mangling padha mandelong sing dadi barisane. Pundura, para putra siswaku, anak-anak Pandhawa. Ibarat wong negara pring aja mbok pilih sing lempeng-lempeng idang kelih adepana. Ketandangan kelawan begawan Godha Mangkara. Kalakon remet dadi ndok pengamun-amun kowe. Satriya sak tibok jembare dadane sapa iki? Ratu Pringgondani, Raden Harya Gatotkaca bali takon. Begawan Godha Mangkara tak jebol bendungan Serayu. Kelakon sing dadi panjangkamu yen wis bisa nglangkai iku narepane Gatotkaca edan gembelo sirahmu Gus.
Katrajang ing dahana wadya sanggep kaprabon prangkang obro marekota ing wit ladalah aratu pringgondani Gatut Kaca krincing wesi ya tetuka sing dadi kondange ora besol sinangga enteng ketitik duweni kasekten kang linuwih ya Begawan Godha Mangkara kalamun nganggo okol aku ora bakal unggul ana ing payudan. Okolku kalah akalku tak gunake. Yaksa Gora rupa risedheng nalendra Yaksa alalaku kang malwalya ingkang ing Rekotasura wonten timbalan ingkang adhawuh Begawan Godha Mangkara Singa Ranu wonten timbalan ingkang adhawuh kowe iso ngambah banyu inggih saged perkara prajurit kang ana ing daratan wadya bala guwa mangleng akeh sing padha kasoran nanging kowe sing bisa ngrampungi gawe kowe bisa ngambah sajroning banyu nyemplungana sajroning Bengawan Srayu dadalen bendungane para Pandhawa inggih ngestaken dawuh panembahan.
iku saknyatane gunjang seret winangun mung termona nuri rinepa muni rinangga kerangan rerasa tangi arsi anggrek sasi dengan kaplok papinjalan sube-sube anuju rono bangkit maka kang irama sigra saya lega sumanding kaliling Gantya ingkang winuwus medhek pertapan Gangga Pratala. Pertapan Gangga Pratala ingkang mapane ana sungapaning Bengawan Serayu. Ing mriku wonten sawijining brahmana ingkang apeparap Begawan Rekata Tama. Begawan Rekata Tama sakmangke lenggah sajajar kalian putranira putri ingkang hasesilih Bathari Rekatawati. Dene ingkang lenggah mungguing ngayun nenggih ingkang wayah akekasih Raden Srenggini. Kawis tingal sungkawa sajroning penggalih risang Raden Srenggini kaya-kaya ana babagan ingkang siningit. Wadha kaya mangkono panglucitaning Wardaya wijiling pangandikan mecah marang sepining swasana kang miarsi anggrek sasi enan kaplok papinjalan sube-sube anuju rono bangkit maka kang irama sigra saya lega sumanding kaliling gunjang jagat Dewa Bathara ya jagat Pramudita. Rekatawati kula wonten dawuh Kanjeng Rama. Mbak ya ditakoni anakmu lanang kuwi eneng apa? Tak sawang-sawang putuku si Srenggini kuwi yen wanci rina ora mbuga, panci ratri ora nindra. Coba takonana Rekatawati. Anakku nggir Srenggini, mbok kowe kuwi prasaja. Kowe iki janjane eneng apa to nang kok sajak beda karo padatan. Eyang Rekatama kalawan Kanjeng Ibu Rekatawati. Aku iki gagas Bengawan Serayu iki pirang-pirang